Monggo kanca-kanca kangge jemlangkan bintang tamu saking Pantura Mbak Esa dipun atri sepaca. Yo. Cek. Ngeceknya nganggo apa mau? Cek. Aku seneng. Tikeri reng. Wah, wudu meneh ya aku. Wah, dan penyanyi kok deteknya sak mercusuar ini. Wedi dur, ora. Anu, tepuknya jenengmu siapa dok? Kulo. Ya kok malah gede kulo ngar suaraku. Suaraku pecah ngempiang. Ya ora apa-apa yen pancen kuwi ciri khasmu ndak masalah. Nggih. Timbangane digawe-gawe engko malah rekoso. Nami kulo Esa Laura Francisca Theodora Melani Setiawati. Tapi biasa kulo dipanggil Banci. Sing ora to sing apik. Wong areng-arane apa ning sing jenengmu dhewe ngaku didoran bareng ngopo sapa? Esa Laura Theodora Melani Setiawati. Kowe ono tegese ra kuwi? Hah? Esa? Esa wis siji. Siji. Theodora karena aku itu selalu berbagi ceria di mana saja di pepengin sepenggah hari. Kowe iki omong apa? Sing cetok itu nasi biar terbaca kok oleh kowe budi-budi beranjing. Kowe kaya kenal pot brok. Sapa ne? Sing rada cetok. Esa kuwi siji. Siji. Terus Theodora Melani Setiawati. Didora Milani Setiawati mergo kowe gawe senenge wong akeh. Terus selalu berbagi ceria di mana saja. Kapan saja. Wati. Ha-ha. Wanita tanpa aku senenge. Kok penak ring sijine ring. Wah. Ora sudi. Abune kaya kaos kaki. Ya arane ya Suzuki, susu sembel kaos kaki ya kaos kaki. Wah, lare tenan ta. Mulane kok rada kemu-kemu amis. Sik, iki mau. Terus e, ana Laura barang mau? Laura, lanang ora wadon ora. Di tengah-tengah marka jalan, lanang ora wedok ora. Terus Theodora wis ngono. Oh, tapi nek emaknya dudange enceng. Kau coba anci, enci, oh enci, kenci apa ratu apa songoban, enci banci, oh banci, tapi amit-amit mengenal cowok undang yang banci maning yo, kelas sing gue ngetren maning 2022, apa, undangnya acong, acong ya apa, aku bencong, aku gila. Ya aja ketularan kaya ngono lho. Ya anu, omahmu tidak? Kula nggih omahe Batang. Batang ki jembar lho, penere. Denasri Batang. Denasri Batang. Wah, alhamdulillah. Tapi kula KTP-ne nggih Tasik Curug Tirta. Curug Tirta kono. Nggih. Waduh. Kalongan. Iki melu panggung wayang kulit wis suwe. Nembe lagi wae. Biasane ning di panggung apa? Panggung lumba-lumba. Kula biasane nggih teng lampu merah, Pak. Kowe nek di lampu merah engke. Oh. Sing nangis ki aku kok kowe to. Loh, gini lah ini. Kalau dulunya kamu memang betul-betul dalam lampu merah di jalan lampu merah, ini sudah mendapatkan panggung, dimanfaatkan sebaik mungkin. Mergo saiki wis akeh
jenis kaya awakmu iki. Jenis kaya sapa? Ya awakmu iki Laura lanang wedok ora iki lho. Iki ning panggung wayang kulit wis akeh. Imbangane kowe ning prapatan nyanyi daripada curi ayam lebih baik sampe di jalanan ra entuk duit sapruk sepion truk. Tuwas. Mending ning kene lebih kajen ning yen wis diajeni wong ya kudu iso ngajekke awake dhewe. Kula nah. Biasa diajeni monggo Mas, pira monggo? Lho, nggih. Kuwi tawa. Umurmu pira dok kok nglonggor semene? Alhamdulillah kula tasik nggih genep 18 taun. 18 taun. Kok tasik bocah. Bocah kok kok ngene iki ora ngenteke bola pecah. Iki monggo nembang. Nggih. Lagune apa Mas? Sambel kemangi. Sambel kemangi yen ora iso sambel terasi, sambel bawang terserah. Sing penting Banyuwangi. Oke. Masih semangat semuanya. Di kesempatan malam kali ini satu lagu kita akan hadirkan satu lagunya ya. Oke, semuanya masih semangat? Lah jadi ngene iki siap, agar suara ngene iki siap. Agar suara gede no terus tak berguna. Nggih, kula siap, Mas. Cak koyo ngene iki lek gunake piye ya? Sing penting penak. Astagfirullah. Paring ana dalan padang Gusti. Dalange wis padang wis alus tekan Pak. Iya, sekarang sudah padang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siap kula. Kula pun siap, Reng. Kula pun siap, Reng. Aku iki gareng iki wis pirang-pirang taun iso kesengkan bengi iki lho. Aku kepethuk buta pinggiran lagi iki lho. Kok sanes buta kula nggih widodari. Olehmu lho kaya buta. Nek kula siap-siap arep nembangkan semangat. Bismillahirrahmanirrahim. Segala sesuatu harus diawali dengan bismillah. Aku carane ngene aku wegah ngadegne. Wis, gak aku sing anu sing enom ren jengere ngadeg. Aku malah ora seneng sing enom, seneng sing tuwa. Oh malah sing gampang diapusi. Nggih. Ayo sambel kemangi dibawani kena ora ya kena. Manut kowe. Ora sembawani. Langsung. Ojo ra. Ojo li. Ojo. Ojo li iki opo? Ojo li iki ojo ra. Oh, ojo ra. Ya wis langsung kena. Oh, langsung nggih. Go. Oh, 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 oh
Sen boten tepuk tangan berarti ngetarani wong pelit greng no. Nggih. Jalu ki tepuk tangan seikhlas pit tangane angel rek. Monggo. Sinten ing kabadhe nepuki niki? Yo sanes nepuki tepuk tangan. Oh, tepuk tangan nika kangge niki abang-abang ngeten niki ketua PBP. Persatuan Banci Pekalongan. Sanes. Apa kula nggih Persatuan Mentari Community. Lah aku disedhake kalau punya wadah disedhake Mentari Community. Community Persatuan Waria Kabupaten Buyatang. Yang penting jalurnya tetap positif. Nggih. Lemah teles Gusti Allah sing bales. Amin. Lemah garing Gusti Allah sing peparing, kabeh-kabeh Gusti Allah sing wewenek. Sampeyan lanang ki wadon aku banci peduli ciptane Gusti Allah. Jadi sampean aja ngene. Sampean ngene yang padha wae sampean ngene ciptane Gusti Allah. Ae. Kok bebok guyu. Sanes guyu rek. Apa? Sik aku dicot kuwe oreng. Kuwe nyawang raine nyo tapi sikil karo jejeg. Aku ki mbok aku ki sesek aku ki ya ini Mas yang namanya menyalurkan bakat dengan positif. Biar bagaimanapun ya aku bener titahin Gusti dihargai karena begini dia tidak apa tidak pilihan dia menjadi begini. Nah. Kesun rek. Kesun rek. Aja kesuwen aku meteng lho, Mon. Aku terima kasih karo sampeyan. Iya. Terima kasih. Assalamualaikum. Sama-sama. Loh, malah aku secilek. Malah nyetrum aku. Oh, iya. Wah, luar biasa. Luar biasa.